supaya ngatone glowing dipandang ning laki bening aja dolanan ning duda maning. Kanggo Bunda Bima, mana ini Bunda Bima? Siapa aja Bapak? Bapaknya siapa ini? Bapak majikan? Majikan, majikan duwe laki ganteng gawe larani weteng sering pisan digawe puyeng ning omah ora anteng. Majikan mamanya Bima, mamanya Bima mikir anak wis gede rega dapur larang kabeh arep kapan tatang eling majikan maning mari dolanan wadone sing ingetan ing masa depan janutuki nafsu setan. Pengen rambut lurus di bonding bedang entoknya tuku maning supaya ngatone glowing dipandang ning laki bening aja dolanan ning duda maning. Siapa ini? Mamanya Bima, terima kasih.